Iya tak tunggu. Positif tak tunggu ya ya. Kok nek situ ada tak kena ya. Ya, halo. Iya iya. Aku mau sombong. Ora sombong iya. Lah iki yen yo barongan tinggalane wong tuwa. Tinggalane Mbah Porirong. Iya, ora lek tuku tinggalan. Kene mbok arani sombong nek piye. Lah iya. Barongan iki tinggalane Mbah Porirong dikon ngopeni aku. Lho mboko lho niku daya karek urus aku. Niku daya karek urus aku. Kok belok-belok lho apa. Iya iya iya. Iya mudeng aku mudeng. Barongan iki iku barongane Mbah Porirong. Mbah Porirong yo tinggalan meneh. Ora roh jundunge kok nek sing kok ora denger neng Mbah Porirong ngomong ngene. Men barongan iku openi le. Mbah cilik gedhe iku ana programe. Nek tinggu perkaulan iku tetep positif mandi. Lah iya aku udah nggugu mangane kono Iya iya aku ku nggugu omongane kono, anut karo kono maksude iku. Ora sok. Ya karek lek ngarani. Karek lek ngarani nek masalah niku. Nek intine ngene, barongan iki tinggalane Mbah Porirong. Iya, tinggalane Mbah Porirong kon ngurusi aku. Lho ceritane yo ngene. Nek ceritane lho ya jaman biyen wong lesu dadi wareg. Wong lara dadi waras. Wong susah dadi ayem. Angger kecaplok barongan iki ya ngerti ruwat barongan iki ya ngono sing wis ngono. Unine Mbah Pur. Unine Mbah Pur ngono. Wong lara dadi waras, wong susah dadi ayem, wong lesu dadi wareg. Ya iku ora roh, ning iku ujare iku Lah iya mulane aku iki karek nerusno. Aku karek nerusno karek sing nguri-uri iku aku, sing nyekel iku aku, sing ngopeni iku aku. Rino wong iya. Semua tak tapakane ya geger. Semua tak tapakane geger dadi ontran-ontran positif. Ya ora iki kono manu Mbah Singobarong, Mbah anu koncang kono koncang. Kowe nang Marang Andel nek ame nyoba, kowe ning koncang ning gone makune Mbah Singobarong kowe njajal. Oh semeti ning kono, engko ndelok dikai dipen. Nyoto positif. Positif iya aku amet kono. Iya mulane aku iki gak barongan iki tinggalane Mbah Porirong kon ngopeni aku. Ono kanggo ngruwat, kanggo nyaplok, kanggo perkaulan. Iya. Iya positif. Lah iya ngono kowe aja maido aku, kowe aja maido aku. Iya iya iya. Iya iya aku anut kowe ya. Ya sik iya sik.